Paham nggih? Dadi ora Allah ora la ilaha illallah tapi napa? Hu. Tapi mun usribat artinya sudah tercampur aduk tengah ati. Fa usribat makna dhamiris san. Lha niku nak mun usribat niku dengan sendirinya nari. Jadi itu terus disebut sakniki secara sejarah karena yang memulai itu Rumi disebut tarian Rumi. Iku eleng pangeran asik sambil nari. Kalau nate maca kitab Masnawi, pancen masuk akal. Tarian Rumi itu kan ada filosofinya. Misalnya tangan kanan menengadah ke langit, tangan kiri menyebar rahmat di bumi. Jadi intinya filosofinya itu tangan kanan ngambil rahmat dari langit, tangan kiri menyebar rahmat di bumi. Lah nek jare canom-nom karek sing nari tok Gus. Nah sing nari artis ya menarik, nah ora ya ora. Mergo bareng diperagakan wong jenggoten tuwek-tuwek ra ono sing delok. Bareng ning kampus diteatrikalno sing nari mahasiswa ayu-ayu wong do delok kabeh. Lah deloke krana filosofi cinta apa krana cinta penari. Lah iku sing perkara. Sing waringi perkara rak niku. Bareng sing nari wong ayu kan menarik. Lah iku sing menarik iku filosofi narine apa penari? Penarine. Nyatane nek sing nari wong sepuh ya ora menarik. Nah mari perkara bolak-balik esuk nafsu napa? Mari perkara. Tapi memang begitu. Lah andekan iku lho cerita malih. Andekan para kiai-kiai kita dulu tidak memutuskan tasawuf anut Abdul Qasim Al-Junaidi, tentu kita liar. Bisa saja kita milih Jalaluddin Rumi atau milih Ibnul Arabi atau milih Husain Al-Hallaj atau kalau di Indonesia terkenali milih Siti Jenar. Para manunggaling kawula ing Gusti. Endi Siti Jenar? Ana Siti Jenar sing ana Allah. Bareng. Lah ya Allah ning ndi? Ning kene anane makhluk apa golek. Sakhire bedak-bedakan Mbak Kali Jogo niku. Repot kan wis ngoten terus dipateni jarene. Bareng dipateni darahe jare tulisan la ilaha illallah wis repot ra ono buare nane. Kaya Husain Al-Hallaj ngoten niku. Mafi JB illallah ning sakku anane pangeran. Ora trimo apa takoki pangeran. Husain Al-Hallaj ra ono. Wiridan la ilaha illa ana ora disembelih wong akeh kuwi. Mari perkara lha dekne padha dene. Iya karena cara tasawuf, cara ilmu begitu kan muni illallah itu kan seakan-akan Allah itu bisa kena hijab. Kowe nganti roh wong liya ku berarti kowe ora iso nyekseni pangeran. Saat kowe nyekseni pangeran ora iso ngomong liyane Allah, akhire ya muni Allah tok. Takoki Husain Al-Khalal ning ndi ora ono sing ana Allah, mergo dekne nganggep donya iki al-adam mahdu. Sebener-bener tidak ada. Ya muni Allah tok niku. Wiridan muni anal haq. Ana dzul jalali wal ikram ora sembelih wong akeh. Dasar sing komentari wong fikih ora dong. Sing ngene wong fikih ora dong. Ilmu ngoten mboten apa? Dong. Ya ora sambung itu sembelih. Wong fikih mulai dhisik fatwane khas, gak cocok nyembelih. Ya nganti saiki gak cocok muni rasah muni. Mulai dhisik hobine ngukumi wong. Sampai sak gedene Husain Al-Khalaj dihukum. Ya begitu. Makanya kita harus terima kasih ya di NU itu begitu itu tidak mudah proses pengambilan keputusan begitu tidak mudah. Misalnya tafsir ya terus disuruh pakai Jalalain. Kenapa tidak pakai tafsir yang lain? Misalnya pakai Fakhrul Razi. Ya tidak mungkin karena ya itu tadi banyak khas-khas Fakhrul Razi yang susah diikuti. Sehingga yang standar yang mesti muktamad ya kayak Imam Suyuti. Meskipun antara orang alim sendiri ya berpetualangan, kadang cari Ar-Razi, kadang cari Zamasari, kadang cari macam-macam. Yaitu ya disederhanakan. Mohon nggih terus lewat ngaji ini jenengan biar ngerti bahwa semua proses aliran-aliran itu adalah proses intelektual yang ditempa oleh sejarah, oleh luka sejarah. Termasuk luka sejarah yang mau dirunut itu mergo bar tukar. Sehingga Nabi Muhammad piyambak merunut sejarah itu ya sausé tukaran. Ngene iku wonten polemik Yahudiyah awin Nasraniyah. Dhisik endi? Tuwa endi? Bareng adu tuwa terus Quran memvonis inna awwala baitu wudi'a linnas lalladzi bibakata barakah wa hudal lil alamin. Nah terus sing berlebihan apa kitab-kitab sing klenik niku. Sakjane resmine Quran mok ndarani nak Ka'bah dimulai dari Nabi Ibrahim. Iku wae wis luwih tuwa tinimbang Baitul Maqdis. Mergo Baitul Maqdis dimulai oleh Yahuda atau Nabi Musa. Tapi kitab-kitab wong sing seneng kaji sik ora trimo. Mulai Nabi Adam. Ora trimo mulai Nabi Ibrahim tapi mulai napa? Nabi Adam.
Ono sing kurang ekstrem menan delok sampean kitab-kitab 2000 tahun sedurunge gawe bumi lah terus dakok endi malah perkara kan. Ngelem ora dipikir. Piye wae Ka'bah didakok ning bumi sih malah. Malah dagelan apa ngelem to. Saking kepingine tuwa nganti di sejarahno. 2000 tahun sebelum napa? Bumi. Lah terus didakok napa? Endi? Wong Ka'bah ning bumi. Mulane nak ngelem aja berlebihan, malah bulet. Akhire malah mbok sing umum-umum wae, piye wae istilah Quran pokok inna awala baiti budi alinnas lalati bibakatan apa? Mubarakah wa hudalil alamin. Piye istilah aja tuh fihi ayatum bayyinatum maqamun apa? Ibrahim. Memang banyak tarikh yang mengatakan dulu Nabi Adam sudah haji. Nabi Nuh sudah haji yang mengitari Ka'bah itu. Dulu bentuknya Ka'bah itu kazib datin filma. Jadi ketika bumi urung dadi bumi itu kalma banyu, ketika banyu ana zubdah. Lah zubdah untuk itu sing dadi Ka'bah. Ya tapi nek diwalek meneh berarti Ka'bah asline untuk ya pelecehan meneh perkara kan. Bola-balik perkara cara kula nu ora usah lah berlebihan begitu itu ndak usah. Ya sudah kita meyakini wong sing penting itu dalam sejarah polemik iku sing penting Ka'bah luwih tuwa timbang Baitul Maqdis itu saja. Karo aku lah mbek sampean. Wong aku maca kitab pirang-pirang. Apal wisan ulun. Ngomong jare-jare, wong nyak nuruti jare ora ono bare. Tunggal ahli tarikh jare Nabi Adam ketemu Sayyidah Hawa ning Arafah. Mulane diaran Arafah, mergo lagi kenal. Ketemu pertama, lagi nang swarga wis suwi kok lagi kenal, malah dagelan. Istilah kok li annahuma ta'arafa fiha. Mergo Adam mek Hawa kenalan meneh ning Arafah. Jarene ning swarga diusir bareng. Saiki cerita lagi kenal sing benerune piye? Ana sing darani ora turun pertama ning bumi ni India. Mergo India gone wong ayu dadi bayangane terus napa? Di India. Bareng kena arkeologi sing tukang gali beda-beda sing kawak niku. Manusia tertua dari malah ning Sangiran, daerah Klaten ngono. Apa kowe wani Nabi Adam iku pertama ning Klaten. Kena sejarah versi intelektual malah kacau meneh. Mergo fosil-fosil ditemukan terus dinyatakan ini fosil tertua ning Sangiran. Kowe iso bayangno Nabi Adam temuti ning Klaten ning Sangiran. Ora lara ke malah nak kena. Ngono niku ora usah berlebihan. Kita meyakini kalau Abul Basar bernama Nabi Adam ya sudah. Mbok ning India, cek ning Mekah, cek ning Sangiran, cek ning Australia. Wong jare aborigin ya tahu ditemukan ana fosil ning daerah aborigin tertua. Terus bayangno Nabi Adam wong putih aborigin ning Australia. Repot Sangiran ambek aborigin. Lah pakar arkeologi rong tahu menine Mekah atau Madinah. Ora lara. Ya ora ono bare, polemik begitu tidak ada barnya. Ya malah lewat ngaji ini sampean ngerti kenapa nggih Bani Israil diungkit-ungkit lagi di Quran karena polemik agama Islam itu dulu pertama adu debat sama komunitas Yahudi Nasrani. Yaiku adu ilmu tuwa. Paham nggih? Adu ilmu tuwa. Sitok darani Musa terbaik, sitok darani Isa terbaik. Lah Nabi Muhammad delalah anut Nabi Ibrahim. Sing wa ma unzilatit Tauratu wal Injilu illa mim ba'di. Di mana Taurat dan Injil itu satu generasi, satu periode sing jelas-jelas sakwise Nabi Ibrahim. Mene kula terusno. Inna hadzal Qur'an, sak temne ikilah Qur'an iku yahdi ku nunjukno apa Qur'an. Lilati maring dalan, ayat tariqati tekse dalan. Alati kang ya kang telati ku aqwam iku luwih jejeg. A'dalu tegese luwih jejeg, wa aswabulan luwih bener. Wa yubasyirulan bebunga apa Quran al mukminina ing pira-pira wong mukmin. Alladzina rupane mukminin ya'maluna kang padha nglakoni sapa mukminin as-sholihat. Ngeleng-eleng ini, mukminin sing nglakoni sholihat, ora sing muk pertuntang ning omah ngrasa bener dhewe tapi ora ana sing dilakoni. Dadi mukminin sing ya'malunas sholihat. Kowe dadi pengurus masjid tukaran lah tetep dadekno masjid dadi. Daripada ra melok tukaran terus ra melok melok. Kowe bangun madrasah mesti tukaran antar pengurus, tapi luwih apik wong dadi madrasah. Timbang ra melok ora dadi apa-apa blas. Kowe dadi kiai mesti tukaran mek dulur rebutan warisan, tapi kan lumayan kiai. Timbang kira tukaran orang kiai blas. Akhire ra ngamal blas. Pokoke blas-blas itu dosa. Khawarit iku napa? Khawarit sih.
Kudu tobat kowe bar ngaji iki mulai kudu tobat. Ya dalile si ayat iki wa yubasyirul mukminin iku sing alladzina ya'maluna sholihat. Kabeh Quran begitu. Anggere alladzina amanu mesti dirono wa amilus sholihat. Kok kuwatir kok wong khawarit ngrasa saleh tok ora ono amilus sholihat. Di mukminin sing perlu dikei bebungah sing alladzina rupane mukminin ya'maluna kang padha nglakoni sapa mukminin as-sholihat ing pira-pira ngamal saleh. Mbok bebungah ana lahum sak temene tetep kedhe mukminin ajran ana ganjaran kabiran ingkang gedhe. Wa yubiru lan nyritani apa Quran ana alladzina sak temene wong akeh layuk miruna kang ora padha iman sapa alladzina bil akhirati lan akhirat. A'tadna iku nyediakno ingsun. A'tadna tegese nyediakno ingsun. A'tadna tegese nyediakno ingsun lahum maring alladzina layuk miruna bil akhirati adzaban ing sisa aliman ingkang larakno. Mukliman tegese nglarakno guati adzaban mukliman iku anarun neraka. Wayatul insanu bisyarri du'aahu bil khairi. Wayat ulan donga sapa insanu manusa bisyarri kelan keelekan. Ala nafsihi melarat ing atase awak dhewe insan. Manusa gampang frustasi. Nggih, manusa gampang frustasi nganti ndongakno elek awake wa ahli lan ahline insan. Idado jaro nalikane sumpek sapa insan. Du'aahu kelawan kaya dongane insan, ka du'aihi tegese kaya oleh dongane insan lagu maring awake dhewe. Bil khairi kan kaapian. Wong nak lagi putus asa iku ndonga elek kanggo awake dhewe. Kaya zaman ndekne cek apik seneng apik. Niku bolak-balik kula nak ngaji niku dek dalu kula ngaji mek santri-santri nggih ngoten iki. Masalah utama kita sebagai wong salaf niku tradisi syukur itu ndak ada. Kula niku nganti sakniki niku kula pun bolak-balik matur teng santri-santri kula. Kowe anggere jek iso syukur ya santriku. Nek ora iso syukur donya akhirat rata aku santri. Mergo masalah kita ini gampang ngeluh. Kula nu dek dalu ngaji. Kula jujur mawon niki sampean cocok ra urusan. Kita ini sebagai kiai itu biasa mentoleransi tamu atau penggemar kita sing ngeluh. Duka yai kula kerja mliriyen nganti saniki mboten nate sugih-sugih ra tau badi. Kula nganti saniki awak kula lara kabeh, anak kula lara kabeh. Kita ini harus mentradisikan itu tidak kita toleransi. Kita harus mentradisikan syukur. Karena ayatnya jelas, ma yaf'alu Allahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Allah itu ora bakal nyiksa kowe selagine kowe jek di tradisi syukur. Kula nggih nate melarat, kula nggih nate susah, tapi kita sebagai orang mukmin itu harus berlatih syukur, harus dilatih terus. Bahkan ada ayat sing ekstrim, fattaqullaha la'allakum tashkurun. Kowe iku takwa nek menawa dadi wong syukur. Dadi takwa wis sak ngisore napa? Syukur. Dadi ana ayat istilah fattaqullaha la'allakum tashkurun. Kowe iku takwa, nek menawa dadi wong syukur. Karena kalau ndak syukur tuh begitu. Kula nate ngamuk tiyang gara-gara ngot. Sakniki repot kula Gus nak lunga-lunga lha piye? Wong kula sakniki ndek anak cilik, jenenge cah cilik rewel. Tak kene. Lah misal nak anakmu repot, muga-muga anakmu dipateni pangeran. Kira-kira kowe ngiyah-ngiyah ta ora meniko? Wah, nak mati ngiyah-ngiyah tenan. Lah iya. Ki saiki dhisik ra ono anak kepenak anak. Jare nak ndek anak cilik mari repot. Engko nek dipateni pangeran nang ngiyah. Ya, mbok ndak usah begitu. Duwe anak syukur karena itu pewaris kita. Kowe nak sumpek iso hiburan ngambe anak. Bahwa kita kadang ribet mergo ngurusi cawi apa ya itu kan basaria sekali kita ribet. Tapi jangan ngeluh. Engko anak SD SMP saiki wis biaya akeh wae sekolah, SMP bayar, SMU bayar, kuliah bayar. Ya saiki anakmu ora usah sekolah, dak kok ning dalan gelandangan. Kok ya kowe ngiyeh? Ngiyeh. Anak sekolah biaya ngiyah. Kok gelandangan ngiyah? Ngiyah. Lan orang ngiyah modar ya ngiyah. Ngiyah. Karena itu tadi sampai Quran ngritik wa tul insanu bisyarri du'ahu bil khair. Kita ini mudah gegabah. Kowe ditokoi Gus Dur kecewa, ditokoi Basim kecewa, tokoi Pak Karno kecewa. Kowe apa milih tokoh sapa? Nokoi awam dhewe. Boyo kita yang jembar dada. Saya itu tidak pernah ngritik SBY sebagai presiden. Kalau ngritik ya dia punya kebijakan apa, saya tidak cocok saya kritik, tapi saya sebut halnya apa. Di Presiden Soekarno dhisik wong ya kecewa, wong lengsere Pak Karno ya lewat demo saat inflasi 600 digit. Gulinge Soekarno ya lewat demo. Nyatane di Presiden Soeharto ya kecewa, ya dipecat lewat demo, lewat power people. Kuwi di Presiden Habibie ya kecewa, konang sedelok ae. Lagi Habibie urung lungguh tenanan e. Ki nang pemilu, kowe iku presiden transisi. Lho geneman kok ngono. Jadi nang pemilu kowe iku presiden transisi. Umume presiden nak dijamin konstitusi iku ora ana presiden kok kon sedelok. Mok kon gawe persiapan pemilu. Mergo kowe iku presiden transisi.
Wis ngono dikei warning ambek mahasiswa ambek pakar-pakar. Kamu ndak boleh punya keputusan strategis karena kamu hanya presiden. Lah sesuk aku barang anggap kiai transisi. Ora oleh fatwa penting kiai transisi. Cangkem ora ono bare. Yo bareng digenti Gus Dur ya kecewa meneh dipecat. Lah Megawati urung sempat mecat wis leren dhewe mergo mok sedelok lah. Ora usah dipecat wis leren dhewe. Ya orang gampang kecewa itu merusak tatanan. Ambek NU kecewa, ambek Muhammadiyah kecewa. Ambek apa saja kecewa itu mental-mental kita harus mudah syukur. Bahkan ancamane Quran la in sakartum la azidannakum. Kowe nak syukur tak tambahi. Wala in kafartum ora kok kowe nak kafir ora tak tambahi nak ngono ringan. Dadi nak syukur ditambahi, nak ora syukur ora. Istilah Quran ekstrim wala in kafartum inna adzabi. Kowe nak kafir siksaku banget. Nah, coba sekarang orang-orang sing stres, sing tadayuk fiddin, sing ngrasa agama digawe repot. Wah, setengah stres kabeh. Wangger tamu kiai kabeh dirasani, tokoh kabeh dirasani, fenomena sosial apa wae perempal kabeh salah. Lah kowe dhewe ku piye? Kowe ku salah ta ora dipikir. Lan kula niku tetap setuju nggih. Saya sebagai pribadi itu tetap milih NU atau Muhammadiyah. Nah partai wae milih sing gedhe lho. Ya sampean lah pemilih gedhe Golkar apa PDI apa sing gedhe-gedhe ora kertakoki. Partai apa sing gedhe ya. Ormas wae sing gedhe. Ya bukan apa-apa, kita ini butuh stabilitas nggih. Butuh mainstream, butuh sesuatu sing dimaklumi orang banyak. Karena aslul mungkar, saya sering baca tentang kitab-kitab hadis. Aslul mungkar artinya sesuatu yang asing. Al ma'ruf artinya sesuatu yang sudah dikenal yang ndak asing. Sebab itu kita ngikuti yang al ma'ruf. Al ma'ruf adalah sesuatu yang wis dadi mainstream, sing umume nggih kita mungkin ndak anti nggih. Kados misalnya NU ya banyak salahnya, Muhammadiyah banyak salahnya. Misalnya kamu kecewa, terus melok kelompok Ikhwanul Muslimin atau melok kelompok FPI atau melok kelompok sing aneh-aneh. Mungkin mereka benar dalam satu dua hal yang mereka perjuangkan mungkin benar. Tapi sebuah organisasi tentu tidak bisa mengacu hanya satu dua hal. Misalnya FPI dalam hal nahi mungkar mungkin kita simpati. Tapi masa uripe organisasi iku kegiatannya nuduh itok. Lah kapan oleh mulang Iqra, kapan oleh mulang qiraah ati. Mau organisasi ya butuh TPQ, TPA, butuh mulang Iqra, butuh mulang qiraah. Lah kapan oleh istighosah nak bedino tutuk-tutukan misalnya. Ya kita simpati, jujur saja dalam hal ini kita respect itu saja. Itu saja atas nama negara hukum kita harus mengikuti prosedur hukum. Kita tidak benci, tidak. Kita terima kasih ada orang yang berani melawan kemungkaran. Tapi sebutkan apa halnya. Jangan kemudian kecewa terus kecewa sama NU langsung organisasi FPI. Itu beda kalau sampai lintas begitu beda. Mungkin sampean kecewa dengan kiai tapi sebutkan halnya. Mungkin kiai punya watak yang tidak benar dalam hal ekonomi. Umumnya wong sok jam 09.00 kerja dekne fatwa terus fatwa mulai jam 09.00 sampai jam 4. Kok ora gonta-ganti ku piye? Wong tamune ya gonta-ganti. Ya mungkin kita tidak cocok dari segi tradisi itu. Kula piyambak sebagai kiai mboten wonten. Kula mboten seneng ditamu jam 09.00 sampai jam 4. Biar orang punya tradisi kerja. Kau nganggur jagongi ya seneng ya orang. Iku nak gak jahiliyah, nak dituruti napa? Jahiliyah. Paham nggih? Sakniki jenengan kula ajarnya. Pokoknya sampean harus berlatih syukur. Kalau ndak syukur itu tadi sampai pangeran ngancam wala in kafartu min adzabin apa? Lasadin. Coba sampean pikir saja kalau ndak syukur nggih dalam hidup berbangsa nggih. Sekarang orang kelangenan paham Soekarnoisme. Padahal zaman Pak Karno dulu berangkatnya turunnya juga diturunkan karena kecewa. Pak Harto diturunkan karena kecewa. Ya kita kecewa itu udah ada selesainya. Sesuai kayak kecewa mbek bapak, kowe nganti kere ngene mergo bapakmu kere. Ora milih bapak kowe. Kowe nganti dadi wong awam mergo bapak mra kiai, mergo bapakmu kiai ra Gus. Lah kok sing anake kiai gara-gara bapak kiai ya kere ngene. Cara bapakku pengusaha aku agak ono bare. Sebab itu pangeran ngancam tenan, wal in kafartum inna adzabin apa? Lasadin. Mane kula nggih, kula meskipun kiai nom, saya itu penganut fanatik faham isak. Faham isak tuh faham seneng pangeran. Kula nu didik anak kula, didik bojo kula, Dik kowe aja geman seneng santri, aja geman seneng pengaruh. Dari segi mereka itu pengaruh kita. Kita seneng mereka atas nama kanca ngamal. Nggih, kanca napa?
Kula nganti sakniki tak latih, kula sering nak teng Yogya tidak piyambakan. Nggih kula sering anak kula tak jak piyambak. Melatih diri bahwa kita hanya bisa menikmati Allah. Karena nikmati santri utawa pengarung kok nang lengser. Kaya Gus Dur sing nyianati wa anak buahe kabeh sing digedhekno kabeh. Nasibe wis ngene iku. Digedhek-gedhekno dhewe bareng gedhe do mencelat dhewe. Apa ora lara. Kaya kowe misale duwe santri bareng padha gedene ndek pengaruh beda partai. Iki ini kampanye P3, santrine kampanye PKB utawa walian iki ini PKB santrine akhirnya adu fatwa, ilmune ra manfaat ora anut aku. Ya mari demen ati lara. Nah kula mboten apa-apa. Misale kula krungu santri kula partene aneh-aneh mboten napa-napa. Angger gak PDS utawa apa lah itu. Nah PDS mungkin rodok kaget lho, kok aneh partaimu kok damai apa? Sejahtera. Ya ora apa-apa atas nama kebangsaan ora apa-apa, tapi atas nama santri ketoke jagal cung paling. Tapi ndak apa-apa atas nama kebangsaan apa? Ayo nek cek PKB, P3, PAN, PDIP itu kan ya masih lumayan. Ya itu ndak apa-apa, kamu harus siap. Karena dalam faham isek, ya sama tak warai ilmu tasawuf. Dalam faham isek, siksa terbesar bagi seorang mukmin itu anzi'a halawata munajati jare pengiran teng hadis qudsi. Anzi'a yen to njabut sapa ingsun Allah halawata munajati ing manise munajat ning ingsun. Jadi abot-abote siksa itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat mbek pengiran. Sebab itu Rasulullah dawuh zaqatu amal iman man radhiya billahi napa robba wa bil islami dina. Wong iso ngrasakno manise iman nek wis puas mbek pangeran. Lah puas iku dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah misalnya kayak kula mulang jenengan ngeluh ra enak, mulang jamaah santri enak dosen gajine jelas, sak jame jelas. Nyai ra jelas. Salam templek kowe takokno pira ra pantes. Ngono ngeluh terus. Ngono nak dosen yang ngeluh. Bener nak dosen kowe enak gajine jelas, tapi loyalitasnya gak jelas. Lah santri kan wani mati. Nah mahasiswa masa wani mati demi dosane. Ngeluh pisan. Di bojo ayu ngeluh, ora enak di bojo ayu, rawan selingkuh, rawan disenengi wong. Kok di bojo elek ora enak di bojo. Nah, ora ono bare. Mulane bener pangeran diancam inna adzabi napa? Tasati. Dia angkat terkungkung terus oleh siksaku. Mergo ya mesti lho kula niku tenan. Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. Gus jenengan kiai kok puede kok ora di masalah. Lah piye kok di masalah? Lah misale ana sing ra seneng jenengan Gus ora cocok. Lah apa iku masalah? Nek sing ra cocok pangeran, aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Ah ora cocok manusa ya ora masalah blas. Nggih biasa mawon lho. Makom kula wis kok setijenar kabeh ora ana sing ana. Sing ana pangeran ora masalah. Ya karena apa? Kalau saya ngeluh itu rawan tidak syukur. Akhirnya kita ngeluh. Tak rewanginya tenanan jebule wong ra cocok ngeluh. Itu yang repot. Mene kula pede mawon. Kula nganggo madzhab Quran wa amma bi nikmati rabbika napa. Kula ngalim ngaku ngalim di dhuwit ngaku napa? Di dhuwit. Aku nek ora di dhuwit malah meneng ae. Tapi kula nu syukur. Pede kula yen pede. Kula nggih mantep kula mati mlebu swarga. Kula mbek pangeran sing nyaman-nyaman ae. Ya bukan keangkuhan, memang begitu. Tuhan mengajarkan kita begitu. Anak indadzoni napa? Abdibi. Aku iku menurut penyangkaane kawulaku. Sehingga ana cerita nggih tenggene neraka niku wonten tiyang alim saleh. Dilebokno swarga. Ditakoki karo pangeran, "Kowe roh mlebu swarga ya kowe iki kula seneng ibadah, seneng apa? Wis mlebu neraka gak ngergane aku ya ada pangeran." Karena ngandalno amal. Nek wonten tiyang ra ndek amal apik blas. Dilebokno neraka, mbek pangeran divonis neraka. Bareng divonis neraka, wis kono ke mlebu neraka. Niku piye ambek mlengak. Lho napa kok mlengak jare pangeran? Wis tak vonis sampai dieksklusi mlebu neraka kok mlengak. Saya tuh tidak pernah menduga ya Allah kalau sampean sesat di sini. Wong mboten nate terbersit pikiran kula nek jenengan sesadis ini sejahat. Akhirnya pikiran dia wis swarga. Pikiran kula niku. Lho kula nggih, zaman rong pati ngalim lagi ndelalah niku. Seneng kula ngoten. Kula nganti sakniki nggih nggih puede, jare wong cek kiai nom Jawa ora urusan kula. Kula ngiyai ning Yogya, ngompo anakane sultan barang do ngaji kula ora urusan kula puede.
Kula ditaponi bupati pede cara kula. Bupati lagi pejabat cara pangeran. Ngene pejabat cara pangeran dadi kula pede mawon. Kula riyen ditawani pengurus NU teng Kragan teng Rembang. Mboten nderek pengurus NU Gus. Yang jelas aku NU ora usah pengurus. Wis pengurusé pangeran ngajarno ilmune napa? Pangeran. Dalam kitab-kitab begitu tuh banyak sekali cerita betapa pentingnya husnudzon kepada Allah. Sampai itu tadi. Ketika wis jelas-jelas ini vonis neraka melengak. Melengak iku udah kecewa. Kecewa pangeran sing disangka ndak sesadis itu iku. Ma'adzunnu bika ya Allah ila khairan. Saya itu ndak pernah ngira kalau jenengan akan langsung pangeran dibokno swarga. Banyak cerita-cerita secara hadis qudsi begitu. Wonten tiyang sing ngregani posisine pangeran tuh rata-rata masuk surga. Termasuk ceritane Kanjeng Nabi, ana rajulun min Bani Israil iku dilebokno swarga mergo wasiat, aku nak mati iku gerus ning bumi. Terus nek dadi abu sebarno ning laut. Ketika pangeran takok lho kowe nganti ngono asal usul iki. Asal kula sungkan mek jenengan. Mergo ora tau ngamal apik. Iku mek pangeran dilebokno swarga, ora gampang sungkan nganti ngono. Sungkan lho jenengan. Wong nafsiri malih wa khofata iku wedi, pas iku sungkan lho mek jenengan niku. Gak mboten nate ngamal apik napa sungkan lho mek jenengan. Pangeran dilebokno swarga. Anak idadoni napa? Abdi. Sampai Abdul bin Mas'ud itu ape mati niku ngomong do nangis muni, kowe ora usah nangis ya aku mesti mlebu swarga. Ketika ditanya, kenapa sampean pede begitu? Waqat qala Rasul la yamutanna ahadukum illa wa huwa yusinu dzanna napa billah. Aja geman kowe iku mati kecuali dalam keadaan husnudzon mek penge. Kita harus yakin kalau dengan Allah itu baik-baik saja. Gunane apa kita diajari bedina maca bismillahirrahmanirrahim. Nak ngono ki Qur'ane genti ae bismillah sadidil iqab ta apa itu kan. Itu kan ngapain dari dulu setiap ayat diwarai bismillahirrahman. Rahman ya Rahman, Rahim ya Rahim. Artinya akeh welas, ora akeh siksa. Kulo nambah santri-santri sing ngelung kulo tak dek. Lah nek kowe model kiai ngono lha apa kowe adek ngaji Ar-Rahman Ar-Rahim. Menisane bismillah ganti bismillah sadidil iqab, bismillah sariil hisab. Nah, kulo sering ditakoki. Lah jenengan apa ora wedi salah? Ya ora wedi biasa. Ora repot. Salah ibuan pangeran ben nyepuro. Oke wonten cerita teng hikam niku. Niki cerita teng hikam. Nek sing bodoni mboten kula berarti hikam sing bodoni mboten kula. Wonten wali donga teng multazam. Multazam mak tempat mustajab. Karena dia wali mosok donga njuk dhuwit ya ora pantes. Wali kok njaluk napa? Dhuwit. Njaluk donya. Lah dongane ya Allah, saya hanya minta satu hal. Ngene iku kula slametno saking durakane jenengan. Dadi sak urip-urip kula mboten nate maksiat teng. Jawabe pangeran nganti. Lah nek ngono sifat ghafur ku ora nganggur. Anane sifat nyepuro mergo ana salah. Lah nek kowe ora tau salah sifat ghafur ku ora napa? Nganggur. Ya kita manfaatkan. Jawabe pangeran fa'ina adau ghufrani terus sifat ghafur ku tak ada kok. Endi? Jadi kita harus begitu, harus husnudzon. Kita taat, kita tetap menjauhi zina, menjauhi maksiat. Kita taat tapi karena sungkan bukan karena takut pangeran kok Hitler nak salah sithik nyiksa, nak salah sithik nendang tuh ndak. Kita ndak maksiat tuh bukan karena takut Tuhan dengan artian bahwa Tuhan tuh seneng nyoal, seneng kecangkeman, seneng ribet tuh ndak. Kita menghormati Tuhan sebagai posisi itu Tuhan. Jadi kita takwa krana ngurmati posisine pangeran, bukan karena kita takut pangeran kecangkeman. Senengane kok KPK sithik-sithik di audit, ndak usah begitu. Kita itu asik dengan Tuhan itu karena ngergani posisi pangeran. Kula wawah, kula wani sumpah, saya itu bayangkan andekan nyolong utawa zina. Andekan. Itu sing tak wedeni mboten dosane zina atau nyolong. Kula nu wedi terus gak nyaman kumpul pangeran itu saja. Anzia halawatan apa? Ya Allah, saya ini takut kalau saya maksiat kemudian di hati saya sudah merasa ndak asik dengan engkau, dengan jenengan. Jadi kula niku nak melihat maksiat itu ya kayak saya itu ya begitu mang. Kula nu anggere ape ngeluh utawi ape maksiat sing tak wedeni namung setunggal. Ya Allah, jangan-jangan saya ini sudah tidak bisa asik dengan jenengan. Kula nu setuju ya mazhab-mazhab isek yang kayak di Hikam, kayak di Ihya, di Juz 3 itu ada Kitabul Iski. Isek, sayang dengan Tuhan itu harus kita kembangkan. Wonten ulama ini ulama sufi sange senenge pangeran ngeten, nak dalu. Niku plepak-plepok piyambak, tapi kula setuju mazhab. Lah dene ora wiridan mboten, mara gunung. Golek watu sing gedhe.
Lho niki tenan iki mboten guyon. Ada ngono wis ngadeg omongan plepak-plepuk. Nabi wali dene. Dadi wali mergo plepak-plepuk. Aku lho anggere tangi setengah apa tuh nggih ngopi. Nggih tuku kopi sing larang. Ngene kabeh pokoke sing larang. Ya anggere bane nggih ngopi. Kula jarang tahajud nggih ngopi. Asik mek pangeran. Badan niku ya salat sak kadare nggih pun. Kula niku duwe dalil. Karena inti daripada munajat itu adalah atadzal billah wa ta'annus billah, al-istiqnas billah, wa nyaman dengan Tuhan. Seorang sufi itu kalau dia itu golek watu sing gede terus ngadeg. Aina mulukul ardi fi hadhil ladzah. Endi enake dadi raja? Dekne ku janggal, ana jare raja kok enak numpak Mercy, presiden kok enak numpak Mercy, dipun bupati enak dadi wong sugih. Mergo kowe ora tau ngrasakno enake dadi wong mukmin nek mati penge. Mestine kowe pede enake dadi wong mukmin. Enake nyaman mbek pangeran. Sampeyan delok teng ngene kitab-kitab kados teng taklim mutalim sekalipun ana cerita aina mulukul ardi hadhil ladzah. Endi raja-raja? Enake ning ndi dadi raja? Enake ning ndi dadi wong sugih? Ndak ngalahno nikmat kuwi iki. Lan kula mboten saged bayangno enake dadi kiai gedhe, kiai cilik mboten saged. Nggih bayangno enake wong seneng pangeran niku. Saya pernah punya kakak wakil bupati. Saya kenal sama menteri. Tapi mboten nate kula ngrasa enak dadi menteri iki biasa mawon. Selagi aku cek seneng pangeran ya kowe enak titik. Makanya istilah Kanjeng Nabi zaqatu mal iman man radiya billahi robba. Iman itu harus ada rasanya. Mungkin kamu iman secara intelektual. Kayak santri-santri ya iman kabeh secara intelektual tapi murni kering. Yaiku iman nak pangeran iku ana. Mergo dalil al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis wal hadis la mudda ayakuna min muhdis. Iku jenenge iman kering. Pokoke dekne ana pangeran percaya mergo alam mutaghayyir. Nak mutaghayyir iku barang hadis. Nah hadis buta Nabi tidak pernah mengajarkan begitu. Iman tuh harus sampai dzaqatu mal iman, harus ada rasanya. Lah rasane iman dimulai sangka nyaman mbek pangeran. Radhiya billahi napa? Robba. Sebab itu Quran diulang-ulang. Walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Kalau wis mukmin tenan tuh nyaman dengan Tuhan. Sebab itu tengene surat Al-Bayyinah nggih ngoten, nyeritakno wong mukmin sing khairul bariyah. Innalladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Ditutup napa? Radhiyallahu anhum wa radu ana. Terus zalika liman khasyiya napa? Rabba. Orang yang takut posisi Tuhannya. Ini sing disebut wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil. Orang yang takut posisi Tuhan. Sehingga karena takut posisi Tuhan ini kemudian mereka wa nahan nafsa anil. Jadi gampangane orang maksiat itu mergo sungkan pangeran. Orang mergo wedi neraka. Nah itu harus kita latih, ya, kita latih. Meskipun gak usah wiridan mau kayak ulama sing pelepak-pelepuk ning dhuwur watu. Lah jare sarai ngeten, jare sarai. Kenapa kok milih watu? Jare raja iku anasike mergo lungguh ning kursi dhuwur, liyane ning ngisor. Anak ngono ora iso munggah gunung gak liyane ning ngisor. Dadi ya dielmoni, disyariati dekne. Jare sarai iku cerita. Kenapa milih dhuwur gunung? Mergo dadi raja iso mlepuk, kursine dhuwur iso didang titik. Lah ngono kowe ora iso munggah gunung terus didang titik. Lah tapi kok edan, kok edan lah. Lah kowe tomak ambek keadaane raja edan. Kalau ukuran edan tidak rasional, misalnya ngene. Lah tapi didang-diding dhewean kok wong edan, Gus. Lah kowe tomak ning kenikmatane presiden, tomak ning kenikmatane wong sugih ku ya edan. Karena apa? Kamu ingin sesuatu yang tidak milik kamu, itu ya tidak rasional. Wong kowe ra ngombe es kok kepengin seger itu ya tidak rasional. Tidak rasional kan ya edan padha. Padha-padha edan sing nikmat to. Padha-padha edan. Makanya diaran al-majrun fillah atau ning kitab saya itu jenenge jadzab. Dia sudah ketarik sama pangeran majdzubin. Karena sama-sama edan kan. Daripada kowe edan ngiler nek mati wong liya atau edan nek mati diri sendiri. Ya syukur-syukur ya enak ya ora usah edan. Ya, itu kan malah cara kula ndak usah ke sana lah. Enggak usah sampai munggah gunung pelepak-plepuk ngoten ora usah lah. Ya cukup misalnya sampai tangi jam 3 ngombe kopi ya nek mati. Ya kayak pahami wong tasawuf kan ngoten. SBZ lah nak ngombe kopi. Iku sing dinikmati sak cingkir sing diombe. Senajan to karena dekne presiden tentu ning pawone mungkin berbagai kopi pirang-pirang. Mungkin kopi Brazil, Sumatera, tapi sing diombe SBZ sing saiki alhamdulillah ya mok sak cingkir iku. Lah nak dekne tapi aku duwe beragam kopi. Jajal Pak campur bareng terus ombe. Kira-kira rasane piye? Ya artinya kan podo Pak SBY yang ngombe sak cingkir kopi, gue ya sak cingkir kopi. Ya wong poligami ya podo, misalnya bojone papat, paling dirasakno sitok.
Padha mbek kowe bojone napa? Sita. Mulane cara wong tasawuf berasem sak gudang sing mbok pangan sak piring. Apa nak berasem sak gudang ngenteni nikmat mbok entekno sak gudang. Itu penting ya kearifan begini untuk melatih kita supaya tetap syukur. Kan sakniki penyakite, mulane kula usul nggih. Para kiai itu jangan terlatih mentoleransi umat sing ngeluh. Selama ini dalihnya kan ya namanya umat ya kita dengarkan kita apa. Wong ora bener dirungokno. Itu dididik. Kula sering wonten tamu, riyen sering kula jek ditamu. Sakniki mun kapok mergo tak amuk tenan. Riyen kula sering jek ditamu. Bagus kula dadi kiai kok men sumpek terus wis perkara ekonomi, perkara pengaruh ngeten-ngeten. Pancen ngalim mrung tutuk kan. Ya tak amuk ngoten. Maksudnya piye? Ya kowe ku urung ngimani radhiyallahu anhu maradu'an. Ciri utama wong apik mikir diridani pangeran ta apa ora. Ke pikiranmu diridani manusa ta ora. Lha iku sing maksudku ngaji mrung tutuk. Berarti kalau salah ibu itu salah. Jelas apa? Nah misalnya ono sing ngeluh kula niku Gus urip kula lara kabeh ora tau di dhuwit. Mesti ra di dhuwit kowe tok. Sing ra di dhuwit ya pirang. Semare dhuwit penting di pangeran. Penting pangeran ya wis kowe jadi pangeran wis to. Soale di dhuwit ya biasa. Ya ra di dhuwit ya golek tapi ora usah ngeluh. Ya biasa saja. Masalahnya itu tadi kita ini termasuk kehilangan banyak energi. Itu karena sering ngeluh. Sebab itu pangeran sampai ngendikan wa amma bi ni'mati rabbika apa? Sama nak delok teng manakib. Kaya apa mlebu Syekh Abdul Qadir. Sampai wonten bab khusus dawuh Syekh Abdul Qadir krana wa amma bi ni'mati rabbika apa? Fati sampai ngendikan ana salahul ahwal ana bahrun bila sahil ana narwahilmu nganti plepok nganti pirang lembar ngendikan ana salahul ahwal ana bahrun bila sahil. Asura Husain al-Khalas asrotan walau kuntu fi zamanil akhatu biyadihi. Husain al-Khalas udah ini sempat kepleset. Saya ngerasa periode be aku. Cara sak periode be aku tak selamat. Oh, cek ra puas, mlebu cek diterusno. Wa ana likulli man min muridi wa muhibbi wa wilayah milki apa akhudhu biyadi kulama asra khayyan wa maita. Wes pokoke sing seneng aku, sing menggedaki aku sampai kiamat. Nah, kepleset tak tulungi aku. Apa mereka secara real Syekh Abdul Qadir itu begitu ya ndak itu omongane wong isek. Artinya Syekh Abdul Qadir yakin bahwa orang yang senang dia atas nama Allah tentu Allah mesti nulung. Ya berangkat dari satu keyakinan. Kayak kula ngaji ngenten pede mawon, kula ora kuwatir disalahno wong liya mergo metodene ngene kurang ngene. Paling sing ngomong ngono kan menungso, gak penting. Kecuali nak Jibril ngandani aku, gak ngaji cara pangeran metodene rubah lah. Itu kan karwane nak ngono. Lah anak manusia itu ndak ono bare. Iki bener ceritane Luqman Hakim niku. Jong, Luqman Hakim ngandani anake mbok sitok iki sing paling populer. Jong nek niat ngamal apik ya apik ora usah peduli omongane. Wah. Tapi nek Pak ya jajal ning pasar niku terus dadi cerita populer. Bareng jaran dituntun anake wong tuwa kurang ajar. Enak-enakan numpak anake kon anake kon numpak. Anak kurang ajar, bapake kon nuntun, anake numpak. Ya saiki dintekno numpak wong loro. Jadi jaran sitok ditumpaki wong loro. Iki terakhir diwalik, dituntun wong loro. Wong jaran sitok dituntun. Ya kita akan begitu. Nak duwe kiai intelek jari sekuler, iku sekuler ora salah. Nak salah jari kurang wawasan. Ora ada bare to. Nak kaya Gus Dur jari sekuler bid'ah. Engko di kiai ini kiai klunak-klunuk khusuk jari kurang napa? Wawasan. Ora ana bare. Lah saiki kombinasi ora gelem. Mergo padha kepengin kuasane. Dadine khawarit ora oleh. Ini harus kita latih. Yang penting kita begini bukan karena hitung-hitungan politik, tidak. Memang dari dulu Tuhan itu gubedeng, sampai wong ngeluh itu gubedeng. Isi disebut sampai wayatul insanu bisyarri du'aahu bil khairi. Senengane mending ngono. Sakniki mboten saged teng putih-putih repot gak ada anak cilik. Jadi sama rada anak jo anak, sehingga anak cilik dianggap problem. Engko nak dipateni ngiyah-ngiyah. Geneman mbok sing apik. Mbok nek ora usah ngomong ngene. Sakniki mboten saged tidak Gus. Fokus ngurmat anak Gus ben dadi capek. Apa susah sih di bahasa Islami sithik. Diajari Quran. Lho kula ngoten. Kula anggere diundang kanca kula iso teko. Wah aku di anak cilik, senengane nak dolanan mbek aku. Selesai to? Aku di anak cilik, senengane dolanan mbek aku. Lah aku ya seneng wong dolanan. Selesai to? Senengane kok ngeluh. Mari di anak cah cilik repot kok nguyah kok ngising. Lah kok ora iso nguyah, ora iso ngising.
Wah sing apik dadi manusa napa? Sing apik. Mulai ngaji niku prei ngeluh napa? Wa amma bi nikmati rabbika napa? Fatis. Mau cerita sing asik-asik kae. Kaya kula ngiyai mulai teng mriki kan ora tau lha kula ngeluh. Pede mawon damai mawon. Kula ora urusan wong komentar piye ora urusan. Gunane wong alim ya percaya pangeran niku. Paham nggih? Sampai disebut. Ya masalah ini masalah penyakit. Makanya kalau bulan-bulan ini sudah menjadi penyakit. Kita gampang napa? Ngeluh. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru napa? Jazua. Wa idza massahul khairu napa? Manu'an. Niku illal musall. Artinya kalau kita sudah berani salat, kudu ora de mental jazua, kudu ora de mental gampang ngeluh. Sepede mawon, misal sampean ngiyai ra ngalim lah sepede, mpun ngandel kula. Lha kira ngalim kok pede, apa rahmati Allah kanggo ngalim tok wis jawab. Wis sing pede. Ora ana ning gone swarga sing mlebu wong alim tok ora ana. Sing mlebu sing dirahmati Allah. Allah itu hebat, ngrahmati aku ya iso, wong alim ya iso. Berarti pokoke sing pede. Paham nggih? Wong alim nggih terus ning ben diterusno napa? Wa kanal insanu ajula. Lan ana sapa manusa iku ajulan iku akeh kesusune. Bidoa iklawan dongakno ala nafsina ora ningali fi akibidam akibate doa alam wa jalna laila